Omah 150 juta rek yo, iso dikredit tanpa bank, tanpa BI checking. Syaratnya mudah, mung KTP karo KK. 150 juta iku duduk DP nih rek yo. Iku wis rego omahe, wis sak tanahe, wis free sak surate rek yo. Lah nang buriku iki omahe. Lah, nek masalah angsurane DP karo angsurane simaken video iki sampai mari. Engko tak jelasno di akhir video rek yo. Saiki delok omahe sik koyo apa yo. Cak langsung cak. Lho warna yo apik rek yo biru ngene iki yo. Nah nang kene wis kayak biasa oleh pagar loster. Lah engko karek kono pagar wesine to. Untuk masalah carport mobil-mobil Yaris sik mod rek yo, kayak Brio sik mod. Lah terus nang kene iki sik kene gawe parkiran sepeda motor. Yo wis kena gawe parkiran, kena gawe ruang tamu outdoor wis pengen turun dhewe. Lah kene wis ana taman mini rek yo. Lek gak cocok taman gedhuken gantian kolam iwak yo. Wis fase tampak depane wis kayak ngene iki rek yo. Batu alam. Iki batu alam jenenge rek yo. Duduk batu giok ratusan triliun. Iki batu alam duduk batu giok. Wis ana iku cendela sakura yo. Wis langsung rek kusene almini anti rayap. Nah, iki ruang tamu orang keluarga sing super gede rek yo. Kene gawe nyeluk wong sak kampung. Wis tak plafon lampune doleh. Enak emane omah iki zigzag rek yo. Lho, desene boys rek yo. Lah iki kamar pertama kena gambaran sadu nek bengi karo bojone sampean. Ngene iku. Karek kono kordene tok sampean yo. Nah, terus nang kene iki ono ruang space rek yo. Wis pena turun dhewe kena digawe meja makan kayak meja makan ta kulkas ta apa kena turun dhewe yo seiso yo. Nah terus nang kene iki kamar kedua iki kamar kedua wis hampir padha karo kamar pertama wis ono jendela. Nah terus nang kene iki ono dapur rek yo mini kene nggone kompore kene nggone wastafel. Nah nang kene iki ono area cuci jemur ya wis pena turun dhewe rek enak ono fiber soalnya. Nah terus nang kene iki ono kran kene gawe wudu kono wis tak pembuangan. Nah kene iki kamar mandi lah ya sing super gede kene gados wong 29 ya klosete nggih kloset Joko omah iki lokasine omah iki ukurane 4 kali 12 regane 150 juta bisa kredit DP 70 atau 60 juta bisa rek ya angsuran kisaran 2 jutaan ya info lebih detail atau mau tanya-tanya atau mau survei lokasi langsung jemput via WA untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum bye.